Duo Blangkon Indonesia. Haji Sumarno. Pak Haji Sumarno. Sinambi ngopi, mirengake campur sari. Nggih, Mas. Nggih. Catetan. Yo. Mas Blangkon. Duo Blangkon Indonesia. Ayo. Kena buana. Lagunya yang tidak campur sari dangdut juga boleh. Oh iya, Mas. Ya. Catetan sakjroning ati.
Sragen. Wau sampun dilunasi, Dek. Oh, sampun dilunasi. Sampun. Kok ora tekan aku to, Mas? Tak korupsi. Alah, ya wis ngono kuwi to. Betul Pak, betul. Nggih, siap. Sembah nuwun nggih. Urip ana. Iya. Ae. Matur sembah nuwun, kula wangsul riyen nggih. Mengke pelunasan melih nggih, Pak. Siap itu tadi jatahnya segini ya, Pak David. Siap. Nggih. 10 lagu salbum dhewe. Oke, enggak apa-apa. Yang penting minta lagu kita sudah seneng kok. Tenang. Urip ana kota gedhe. Asik. Matur sembah nuwun, Mas.
Mas Yanto, anggap wae iki nyokek nang Purwodadi, Mas. Nggih. Purwodadi kan terkenal dengan cokeknya. Lajapu lane yo. Saben wengi nyawa arep pelok sampean. Arep pelok. Ora wis, tenang nang pikirmu. Nyawa cengkok kiroah. Iya. Masuk wis. Oper wong ayu. Cerdas banget ya. Ya ampun Mas Pur, cerdas banget Mas. Nek ngluapne karo awake iki ya. Oh iya. Ora tenanan ya karena. Selama ini Iya. Mas, selama ini tuh saya belum terpikirkan shortcut sampai ke situ itu belum terpikirkan. Mas Pur. Selamat Mas Pur, selamat. Ayo monggo Pak Indro, Pak. Mas OTW urung, Reng. Piye? Oh wes, oh iya siap, siap. Yen memajang menganggo janur kuning atakku dange Mas Kepyo. Kok senggakamu sajae kok nganggo kimochi ngono lho, Mbak. Ora ya. Yakin. Ora tak teruske lho yo. Coba ngono kuwi nak cengkoke jare borek cengkok Purwokerto piye coba? Ngono kuwi cengkoke Purwokerto. Piye aku ajari Om. Cengkoke Purwokerto.
Wong mendesah cengkok Purwokerto. Ngono ya. Kembang wae. Asik. Hawatan. Ngopo? Benakne telisik nggon aku ke. Aku ke dadi healing suaraku. Anu pikir aku healing nang gawe ngono healing. Gringgingan. Pikir aku kayak adoh lho Mas. Sing tak pikir kayak sing Sik jam terbang masih panjang. Iya. Ngono. Iki arah kemana coba Mbak? Enggak jelas sih. Cah puber ya. Janjine piye Dik ngono ora? Ora ya Dik ya? Ora. Aku tidak mau berjanji nih. Aku ke ora wani ganggu soalnya dirimu engko nanti cengkoke mancing-mancing meh ngono aku. Aku damai tentram bahagia. Ya bahagia lu mantan anyar kok ya. Iya. Bahagia terus. Panas udan panas. Panas di hutan di langsung masuk loh kan ya. Salah. Panas mudun ngono. Panas di hutan yo. Oh ya mudun turun hujan. Capek gunung. Bawa wis nyiap nekat mau Mbak. Yuk jajal yuk. Wong bawa nyiap nekat mau lho, iki kepengin nyanyi. Yuk. Unekno Mas. Yuk, unekno Mas, unekno. Deng. Numane banyu bening. Kono mau gleleng. Gareng. Unekno. Kowe mbasa iketmu bali kaya minumane banyu bening. Nggih. Pak monggo tidak mriki Mbak Beli badhe berkahe. Nggih. Monggo Cus ae. Ning kene enak Mas. Ayo. Iki lho enak. Tenan. Pak Kumis pengen mriki. Pak. Yakin. Iki lho enak iki lho Pak. Ayo. Mungkin jenengan joget yang mriki mawon nggih Pak. Loh, iki lho enak lho. Kok yo nemu ae lho aku. Nggih, monggo Mbak Innova. Dek zaman berjuang jorek kelingan anak lanang bikin tak openi nek saiki ono ngendi
Blangkon. Nanti kalau punya lagu nggak usah sungkan-sungkan. Ini temen sendiri semuanya. Campur sari asli sini ya Mas ya. Asli sini Bolo Dewe. Bolo Dewe Mas. Murah meriah di jam. Pinten Om? Apa murah meriah dijamin halal. Mengkene aja nganggep DP-ne ora ana seket. Ya, gitulah. Kesah DP. DP-ne kok langsung cash mawon. Oke. Ye, habis ini nanti pelemparan bunga, sayang. Oh, oke. Nah, kowe kan lemparan boto, iki bunga. Mas. Oh iya. Halo. Halo Kakak Kris, I love you. Botone ra apa-apa, Mas. Iya apa? Ning sak trek ya ora apa-apa. Oh iya, nggo bangun. Bangun. Sekar bisa. Oi. Oi.
sing sur. Cetetan sakjroning
Bablas ke yang sida mekis to ya. Nggih.